kanca para kanca timbangane turu sore Sri Nantama bujang gandonge ya sowan-sowan kutha Pono Raga. Ocap kacarita dok nalika samono Ocap kacarita dok nalika samono salah sawijining patembahan kasuwun dening Sang Kusuma ning Ayu Dewi sangga langit. Aduh. Iya ini banget. Sawijining patembahan kasuwun dening Sang Kusuma ning Ayu Dewi sangga langit. Ingkang dados rebutan raja sewu negara. Minangka raja muda tlatah Ponorogo salah satunggalipun. Muda Gagah Prakoso sing Bharatadja ingkang sekti manghambara ora tegas papak paune mandi sisane gareda. Ayo Tomo meningkati papen kaki Tomo meningkati papen kadiri Raja boyong Kusuma ning Ayu Dewi sangga langit. Anda kepisaranane patembahan raja kadiri kairingan dening Cengkaring para muda kang 184 dinangka panjang keping serana patembahan raja kadiri. Karisaning dening para muda kang kapimpin dening Sang Manggayuda. Helm apa karisaning dening para muda anggen iki Cengkaring Prabu Wana Sewardana.
Oh iya. Oh. Terus nek penyenggae piye to, Mit? Ombak gegak sampe wong. Lah ini gimana? Ukrono sewang dengan gadai paltekan sejolo patih ujong wanong patih yang wujud Allah Allah rupa Allah tumindak ini Allah rupa Allah tumindak oh iya ngetopeng elek-elek ngetopeng dibuka ya panggil elek oke, ora. Iya, betul. Oh, iso pedaan barang ya. Beri tepuk tangan yang meriah, dulur. Ya. Wong bar jare tepuk tangan terus lingguh lho. Ngapa? Ya wis tepuk tangan terus kan yo joget. Yo sapa arep joget? Loh. Tak cawe joget kowe urung. Lah wis ngono lho. Endi? Bareng-bareng, Mang. Lho ki nang bareng. Kabeh kan pertama ukele kan bareng. Dewe-dewe. Oh, bareng juga dewe. Lah lha nyapa njaluk tepuk tangan terus kan gegek ning pojokan kok watu. Ya kan wis ditepuk tangane iki yo ndang semangat ngono. Ya ya. Lah terus. Oh ya ditabuhi. Maksudnya ya karo ditabuhi awakmu joget teng blak tang tang. Iso ora? Lho, ora apa banter. Jajak. Pasno sikilmu. Sasa gege malah ketek.
Oh darani Allah tanpa rupa wisan. Oh caca, tung delang, tang ding tang tak de, deng tang tung de. Tak tutu de tung deng tang ding tang tak de, deng tang tak de dak deng tang. Ah. Delang. Tung delang. Kaya iki lho, tung tang ding ngono lho. Delang tung tang ding tang tak de deng tang. Sing sigrak lho, Mit. Sing apik. Paune mendaki contone Mas Tiro. Ya, Pak no, sikilan iki pas. Lah, jajal begake. Sing apik. Balik kok. Kok elek. Lah, iki elek. Elek. Pas ati. Dah, set. Hah. Jajal. Elek. Dah ora. Wong gajah kok ngene lho. Yo rodok ngene lho, mripate iki rodok ngetne iki rodok ngene. Ha, malah kaya wong pecing lek ngono. Mentelang apa? Mentelang. Malah kero. Malah kero. Tir. Tah tuntep. Nah. Tah alah elek iki elek. Elek. Segagah ngono ku lho, Koyo patih tenan. Tah tuntep. Nah, gagah. Tah patih. Lah kok prajurit. Jajak aja. Nah. Tah tuntep. Malah kaya emban. Elek tenan, Jo. Kenapa cah telu lek apik bareng ya cah. Tua gapat mana jupat. Tah tuntep. Ah. Dacar. Malah ngene. Yo. Elek tapi iki. Tapi kan kena dikit buli-bulian. Generasi sekarang daya Iki lho mikir sitok iki lho nyapet kok dadak. Udur-uduran Jawa rene iki ya. aku tak rokok mikir sitok-sitok. Ngene iki menandakan bahwa sampean iso joget. Ayo, karepku ki nyekel mikir kale lho. Ya Pak, ngene mau seneni to Pak. Sing apik. Ngomong aku ki mung sakjane isin lho aku ki. Lah nyapa? Aku ki meh ora budal. Lah nyapa kok isin ora budal ngono lho. Lokasine ngendi ngono? Pak Yoyo aku ngono to. Anu, ngene buaya ngono to. Heeh. Salah. Ndak yo sing manggung musala kae ngono. Heeh. Wah, iki aku isin lho Pak. Lah aku isin lho nyapa? Aku ki ganongan pondok lho, Lek. Oh. Mosok kok kon ganong. Rupane koyo Nyapa kowe cah telu ki telonen apa piye kok ngene kabeh iki. ora nek kira Wong sing disombongne pondok lho apa isomu lho nyapa. Kowe ora ngerti aku ning Lirboyo 3 tahun. Lirboyo Kediri ki lho. Kowe iki 3 tahun. Lirboyo 3 tahun. Ning Alfalah Mojo 2 tahun. 2 tahun. Pondok kowe. Ora. Nyapa? Dodo sempol. Ning ngarepe ngono lho aku. Lah mek bako sempol diomongne 2 tahun 3 tahun. Tapi titik-titik adewe nyun sewu ngurmati awake dhewe ning ngarepe musala. Aku mung wadung joget muadep rono tak delok lho ndi wong-wonge. Bae ning kene. Kadung madhep rono. Ngene tak lho ndi wong-wong bae madhep rene. Lah kono ya enek lho. Kuwi madhep rono kan. Oh iya, anu rada jurang ngono aja. Lah kuwi madhep rono. Wong nguyuh tibae. Lah. Berarti sandinge musala iki adewe kudu iso. Heeh. Ngono ya aja ya. Ya to. Kowe iso mesti kowe. Lah aku ngono kan ya. Aku ora omahku iki soalnya rada kota dadi aku anak band-bandan lah aku. Kowe apa? Band-bandan jo lah awake dhewe jo ya. Ini lah aku ki ya vokalis kok biyen. Apa? Vokalis kok. Oh ya vokalis ya kowe. Hah, vokalis iki bagian apa? Nyanyi no, nyanyi ning ngarep. Heeh, lah kowe. Aku kabeler. Kabeler yo apa? Sing tukang ngolor kabel ku lho, Pak. Apa kabeler? Operator iki biasane iki. Operator lek ngunter potensio. Apa lek jenenge? Kene kabeler tukang kabeler berarti ya. Berarti tak didone sik apa piye lah aku iki? Ya aku vokal. Lah aku basa pae iso lah aku. Kowe apa basamu? Lah aku Jawa biasane, Jawa. Oh, aku nyanyi Jawa. Berarti koyo melu campur sari ngono-ngono kuwi. Oh. Langgam.
Lah aku Indonesia ben-benan lah aku kelas C, Mas. C ku ning E minor, baru ning B, baru bablas ning C, Mas. Lah kuwi WC malah. Ya apa ora apa-apa to. Jareke ben-benan paling yo ben anyel. Enyak kowe. Ben anyel C. Manung C. Nah Mas. Pernah berpikir untuk pergi. Tepuk tangan buat Mas Dakoro. Nggih. Anu ngapunten kencing manise kumat. Jangan lek ditepuki ngono kuwi atur rada semangat kuwi. Dan terlintas hingga Suaramu benar. Oh penak no. Penak no kan. C. sempat ingin sudahi sampai di sini. Ayo semuanya. Coba lari dari kenyataan, tapi ku tak bisa. Darimu ku tak bisa. Oh enak banget kok. Darimu Jawa Tir malah Jawa rene. Jawa malah nih moncot rono Widudono sik aja kalah karo iki kowe. Lah aku. Iki kok Aku yo iso lho, wit apa paling endi? Aku yo iso vokal lele. vokal lele iki apa? Aku yo vokal. Apa kowe iki lho vokal apa? Vokal iki hadro. Wah, Vokal hadro. berarti iso ya. yang ia berabi. Alah. G Mas, G. Mas tak. Berapa Mas? Tak. Oh, ngono. Aku malah jaya. Yo, iki sing guri mesti ini sing. Ini jaya sing guri ya. Ngene iki vokal. Yo ndang nyanyi nyoba gak mek mau nyertok ngene mahal titiran nyanyi. Arep musola aja. Kuwi sing nene nonone bakal apa to kuwi jane? Ketoke bakrum es boles. Biasanya melodi iki. None. Lah ngono kuwi lho, Jo. Anu kuwi bakul es krim boles. Iki dono rodok ning ngarep iki calon wong kowe iki aja ngisi-ngisini kowe iki moden. Yo. Tunggul sari iki sing modene ya kowe. Yo Pak. Lho rungokno, mesane aku lek mayat-mayat sing ngono kowe iki. Ora tak telke tahu kok nyawu malah. Aja ya, kira aja ya jangan. Pakai apa, Jo? Drama ya, Mas? Gila Mas. Ayo. Tenanan lagi San. Nggih tepuk tangan Bu, kersane semangat. Wuh! Yo! Oh, ini juga sih awalan. Aja. Apa? Oh Mas. Lagunya kok malah saleho ini. Ora cocok. Ndak kowe ngono malah gerak-gerak kene iki jane senam pagi mo piye? Ora sik to kan duwene introne. Engko lek wis mari intro, lagi mlebu ning lagu. Ya wis. Malah koyo leak. Ayo, Cok. Jadah roti. Lelaki mbokmu. Jadah roti. Jadah roti. Enak endi? Enak roti. Kok ngono to? Lah piye? Jadah roti ku. Kuwi selawatan kuwi lho. Ora iki kaya kuwi lho kira sing anu ngono kae lho sing kuwi lho. Coca-Cola bantah ngono kuwi ta? Heeh. Ya sing apik.
Ya Ali ya Nabi Tarif minkumu Para bapak ibu tamu undangan monggo prasmananipun teng wingking langsung malah kaya prasmanan ngono. lah kowe pancen ngono malah kok becekan kok. Ya ora ngono kan dudane kowe meng aku kowe meng Indonesia lek kowe apa isomu apa dadak iki apa lho, Cok? Heh? Isone apa lho dadak? Iso aku ki sembarang sakjane iso. Lah lek iki tak dudane atraksine malik-malik ning kene ya iso. Endi jajal? Wis apa urung? Alah urung. Yo ta anak muncul ya. apa? Oh, krungu Kali-kali. Kon tepuk tangan, Dir. Hei! Nyapo iki? Iki lho, dono sing berarti sampean ketawakmu. Oh. Wah, bisa loh. Iso aku ngono iki. Beri tepuk tangan yang meriah. Inilah. Ngapunten niki wau wonten kesalahan teknis. Ngene lho, nyatuk sing kliru ki dheke. Ngapa? Wong enek panggon jembar. Mengingat cuaca tadi setelah turun hujan. Hujan. Ini ada solasi berarti kan licin. Licin. Kudune golek sing ndak licin. Endi, Kudune Cok? iki nang kene lho, Roh. Sampeyan ki kudune atraksine ning kene iki rono. Kok balik rono. Dadi karuan. Karuan apa, Cok? Umpama enek insiden ngono langsung nyemplung jurang. Malah dongakne. Oh ya. Maksudnya ki kene golek sing kesep ngono lho. Hoi. Oh. Awas. Hai. Beri tepuk tangan yang meriah. Sebuah atraksi. Salto depan dilanjut salto belakang dari seorang manusia berkepala nyambing. Siapakah dia? Ada Tiro. Saya tahu nyapa mandek. Ya, anak muncul ya. Aku. Nyapa ora motor sing joget. Ya wong lek nyarne iku koyo piye lho Mang. Senting-senting. Emang kayak manusia. Siarne ben atraksi manusia ngono kok. atraksi dari seorang manusia. Manusia. Terus iki sing gak demen aku. Berkepala Muni aku Berkepala apa ta, Jomojo? berkepala Nyambe oleh muni meng. nyambe. Nyapa lho kowe kira kimonya Nyapo. Lah kok nyapo kok nesu. Lah sirahmu nyambe apa, Duk? Lah kene kok nyapo kok nesu kowe iki? Lah yo, berarti merasa lek nesu iki ya. Lek nesu berarti kowe ya merasa. Bocah sirahe ora kok nyambe lho jane iki. Koyo ngejak aku. ndi? Nek aku nyambe apa dulu ngejak aku? Leh, Nyapa kok digateti bar? beneran medhut dibeleh kena nggih tambul. Pamur. Maksudnya tinggi nangan itu tau, tinggi iki tau, tinggi lawuh. Atraksi. Yo. Jenengmu sapa, Tak? Walah. Celok nang. Hai. Cho. Oh. Api nggih sampeyan nggih. Ayo Mas. Api nggih sampeyan rencak api nggih. Yo. Nggih. Ayo semangat semangat. Ojo genik tiba kok. Lepas. Lepas. Yo. Ayo nang. Walah. Seto. Walah, iki meng kowe meng gawa iki to, Jo. Layak ligo kono bae gawa kowe to. Lah kene wis semayan ayo asisten dek. Ojo mikir, kepidek kok, Cek. Langsung jungkir balik. Sek to.
Ora ning ngono iki dadi ora? Ora. Bar gitu. Kayak ngono ki lho semangat tok dhek iki. Semangat. Ngene iki Menandakan menandakan ngomong kon nyapo? Atraksi to. kowe emang atraksi kabeh ki tepuk tangan ben kowe semangat langsung cul salto rono, malah tepuk tangan rene. Lah tak kira nyemangati iki. Layaknya yo budal layangan. Disemangati yo budal ya. Berarti ya semangat tenan Semangat iki. jiwa senine berarti tertancap tenan lek kowe iki. Sampean. Nyapo? Kabeh wis salok male-male. Kowe wis auto. Berarti iso minggir ono. Kowe wis auto. Berarti iso sauto. Minggir ono. Kowe yo wis atraksi. Atraksi mah. Sauto. Ya kok malek mah. Berarti iso sauto. Iso. Minggir ono. Karek ngomongi wayahmu sauto. Jadi berarti sing isore nih. Ngono kowe kok. Dadak. Lah nyapa rono? Heh? Nyapa Kowe rono? wis sauto to? Wis. Berarti iso Salto. sing iso sauto nyisih rono. Rene. Lah kok nyapa rono? Loh, aku ora iso sauto kok. Lah, Dadi aku sing ning kene. tak kira nek kok bakal melu rene. Endi? Melu rene apa piye tak kira? Alah, sautomu ipel sauto ngendi? Kok kene sampe rono. Kowe Panggung meng pojok. rene. Heeh. Bintang rene. Nyapa Iki kowe lho. lho? Iki khusus ning desa Picisan kene iki. Salto piye? Iki lek aku gelem sauto, Heeh. mencolot kene. Kowe ngerti? Nyapa? Medunku kandang bebek ngono lho. Aduh ngono. Aduh menak mendana ning dhuwur kowe. Ngene kowe. Lah kene karo nyeluntek rono. Ayo. Tapi ya ora ngene. Adewe iki ya melu mangayu bagyo. Heeh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Malam hari ini bisa pentas neng desa Picisan iki dalam rangka tasakuran. Benar. Tasakuran bahwa pohon pelem ini telah berbuah pecut. Ya sik ro neng kene iki lho, aku wit pelem kok buahe pecut iki ya ning Ora kene. ning kono. Iki ki nyatu wae bapak dicantolne ning kono. Oh, Ben cantol. kebek ki meja. Aku kaget banget Iki mengacarane iki lho. Apa? Peresmian Apa? wit iki apa iki cagak iki. Tasakuran dari bener. Ibu Ayasari. Ayah Sari. Ah. Ah ta Jo. Berarti Syukuran apa Jo iki, Mang? Sunat. Hah? Boyo. napa Bu? Aku krungu ya ngono. Ala patung. Tak krungu. Tasakuran dari Bu Aya. Ayah. Duwe Iki. anak. Buaya. Oh, alah. Nah, menika monggo pinarak mriki buaya. Iki duwe Ora, mesti jiko dompet. ngerti to? Buaya to iki. buaya. Paring asma- Bajul. Paring asma Bu Aya. Buaya. Iki duwe anak mestian Jenenge sapa? Rete. Kok krete. Anake buaya. Anaknya bajul. Ora. Bu ayah ngono. Buaya. Buaya. Buaya weh. Buaya kan tegese. Buaya. Ayah kan tegese kudune kok. Ayah. Ah. Nggih. Alhamdulillah malam hari ini kita bisa pentas di Desa Picisan. Wah. Mugi-mugi didongakne Bu Ayah pinaringan rezeki ingkang kathah, barokah, Seger warasan, Mas. seger Sehat, warasan, Mas. keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin, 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 amin. Ya, Pak. Terus loro. Ye. Bareng apa? Ye. Ye. Ya Allah, bengi iki ora nyono ora ngira. Heeh. Penontonnya semene kae. Muga-muga didongakne Bu Ayah ki dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Pokok panggah sakinah mawaddah warahmah. Aku ki ora nyangka-nyangka. Ora nyangka-nyangka. Tibakno buaya ki wonge merongos ning kono lho, Kak. Merongos. Ora maksud iki ora maksud iki ngalih. Jongos. Heeh, stand B ningali ning kono. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Mas. terima kasih kepada Terima Bapak kasih. Keamanan. Bapak Keamanan sudah lenggah nenggani. Ya, Tenang, bener, nggih. tenang. Bu Ayah terima kasih banyak. Semoga Semoga sakinah warahmah. engko malih berpasangan. Nggih, penonton yang hadir didongake muga-muga pinaringan sehat, seger, waras. Allahumma. Lancar rezekinipun. Kurang banter. Lancar rezekinipun. Sing Amin. buang trek mesti tenan utang. Allahumma sholli. Kurang ngono ya. Alhamdulillah Mas iki mung pinaring yo cuacane mendukung. Heeh. Sempat diguyur hujan. Mas Tidak ya menjadi sempat kebelah halangan memang apapun. ya. Bakul napa Mas? Bakal pelem niki. Wah, niki. anu to bukan udah pelem to. Sing dawet pelem niki. Sing borong iki to pelem. Nggih, pemborong ini. Nggih, alhamdulillah awake dhewe ning kene suka parisuka. Nggih. Joget yo enek. Enek. Atraksi yo enek. Enek.
nyanyi yo kudu Wes, enek. emang enek. Heeh. Dadi adeke iki yo kudu ndudohne suara emas awake dhewe Ya iya no. Emang kan urung nyanyi kowe. Lho wis, Pak. Oh ya, Oh nggih, siap. siap. Mono. Iki dibisiki. Dibisiki, Mang. Nong. Dibisiki jos iki, Mang. Apa? Iki peleme iki dinyang 150. Yang 150 malan. 150. Orang ngono aja ya. 150 kamangka ki pelemi wonge mek loro lho jane. Iki loro iki. Jabrik karo Niko. Kuwi ngono nangka. Tewel. Piye Mas Amit? Ya, ayo. Ya. Loh, mek ngono tok ta? Loh. Heeh, atraksi ya, Pak. Sekian terima kasih. Sik enek rambut. Saiki. Nggih, alhamdulillah matur sembah nuwun nggih Buaya. Wis mugi-mugi lancar terus. Mugi-mugi buaya. Yo.